Oh
Iya tanggung Ki jawab. pada mendem. Ki tanggung jawab kaki Yitno genah. Ki tak takoni pada mendem jaluke apa? Ki pada mendem jaluke apa? Jajal. Takon kebeke. Kita lagi sama. Ya tak takoni. Pak Ilham, jajal jaluk sangune ki ngene nggo pada nambani. Alah. Ki pada mari apa ora dene pada jeluk gada kabeh. Jajal. Jenyok bingung lah. Apa nu jaluk teh susoni ya? Tapani kae Abang tapani. hijau, abang biru. Lo langsung gulingut. Wes langsung. Alal. Sia urung Ya urung mari. Urung mari. Sing wis kebagian mundur. Sing wis kebagian mundur. Pokoknya sekot. Nak mendem. Ya, abang. Ya joget mari, urung mari. Iya, bener kabeh. Ayo. Oh maning yo. Indang apa rane si truk iya? Ampun. Indang apa truk? Wong anggar ketekan indang kayak sembilan ini. Pokoknya. Kita terus sih.
Ayo Gus. Jan mendemani ngapa ora? Mendem seneng teman. Bapak Mandor, Bapak Arjono matur suwun semoga katuran pinarengga. Mbah. Nggih, kok giginya belum tumbuh, Mbah? Aduh. Oh iya, Pak Wani. anu ana jendelane. Iya, ventilasi. Ventilasi nggih. Biasanya yang mandek niku sum, Mbah, nggih. Ya, jajal Mimi. Mimi ini. Sum dereng. Oh, urung tumbuh ya, ya. Yo, monggo. Aman tentrem. Mbah sinten asmane? Pak Wani, berarti ora tahu mundur, wani terus. Tapi wani mergo bebener. Nggih, kebenaran. Nah, yo. Silir-silir ing pantelo gending. Asik. Oh ya. Rasane kepripun? Adem ayem. Adem mboten, Mbah? Mayem nggih. Ah, jajal. Jajal kok nyambung, Gus. Ya, aman tentrem. Napa? Aman tentrem. Nah, Jan, ayo silir-silir. Silir-silir nang pantelo gending. Asik. Matur nuwun, nggih, matur nuwun tawane. Pengajeng nambah malih. Matur nuwun. Kinten-kinten napa? Pepeling, monggo. Asik.
50 mawon lah. Matur suwun, matur suwun. Nggih matur suwun Mbak Kakung, Jan. Niki ugi wonten keparenga wiji minggah wonten ing pepanggungan Jarum. Jarum. Yo. Ayo yo. Asik. Bapak Sare. Jarum-jarum wong manis sebar jarum. Sembarang jarum.
Nggih niki Samnika sampun niki. podang kuning. Podang kuning Pak Pondutan saking. Kala wau kanca ingkang nas pokoke Ya, bateri joget ngene aja Awes, jekong. inyong Kekei wong kudu. lanang anggar bisa ngadeg. Masa sih? Ya iya. Ngadeg Oh, kae sengel. Jekong bayi medeni lho. Nanti de pola. Mangga. Ya, kangen nek ati. Mangga. Asik. Ya iya iya, iya iya iya.
nggo ngemben ye. Ayo, pasal anu sampai Leo aja, ya. Ya, pasar anu ya, anu pasar. Lambe tua. Asik, La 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 la. Esi bareng karo New Arista Bose. Kerja bareng Tiga Jaya Pro Audio. La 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 la. Ayo, pira-pira kurang baik. Kue SMP, SMP Leo. Kue SMP Leo bisa raja maneh. Yo yo. La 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 la. Aja kaya kue SMP Leo. Gagah rupane nanging ora ana dayane. Ari mangan kue SMP pira-pira kurang baik. Mangan SMP ora patut karo wadahe. Kurang baik. Aku SMP Leo. Kue SMP Leo bisa raja maneh. Bolong arit piye iki bolong arit. Maksudnya tuh. Iya iya. Ari mangan kue SMP pira-pira kurang baik. Mangan SMP ora patut karo wadahe. Kue SMP Leo. Ngaten niku, Pak. Sing kaya niku mbok kajeng nambah malih mangga. Napa jeng cewek gaul nggih saged niki pumpung untune gingsul. Lah jere sin